wolune kretek balun variaksi. Di monggo. Nggih, kita kula terpanjenengan Mbak Tampi sing wonten Kalimantan nggih. So Bapak Yuda ngene lali tempat Senen nggih. Spesial kali kali Mbak Tampi so Bapak Yuda wonten Kalimantan sugi siang sugen mirsani lewat live streaming wonten Kayen. Giring iki Mbak. Nuk desane dhewe kok gak mulai. Jalan rasa
guyu prayugane ojo gampang nesu lamun nasu tumrap awak dadi koro sampean arep melu sapa yen kanggo melu sing sayang dadi badan mergo gampang kalek sandang pangan senajan bunga susah ayo tetep ayo gane joka kebranan yen kapranan urip uripe surah makasih bang Marasuti ya mas ya angutia maramulan kang utama sing rukun sak kedinane kunes Rama Marasuti ya jarek kawong tiwi ruwiro hatiku bingung loyang suwira ketemu oh alah kok ini maneman maneman sing sayo ayo sing rukun mugi Gusti minang lingo panjang yasa raputan sing malaci sing tak punono loyang tresno sejati oh Allah sayangi maneman lalelo lelo lelo sing sayo sayo ayo sing rukun kunes Rama kok wis suwe di kabarmu piye aduh selamat lomang entuk pangastune yo rekam priye ngelu marsuti budaya arep usah kuatir aku rino wengi mikir yen aku no
puji syukur Prayugan milayang aku kudu piye yodot teman